Monggo-monggo panjenenganipun Bapak Senimah panjenenganipun Ibu Supiyah. Nggih, monggo. Monggo. Pun dipun bucal napa dereng niku wau? Kok sampun enten pundi? Wonten perapatan mriku. Alhamdulillah. Nggih, ning bojone pun didelehne mburi deleh ngarep. Deleh nang ngarep niku bojone. Lah dalah. Ngoten. Nggih, monggo. Tunggap tata laksita hadicara bobot timbang nggih ditimbang panjenenganipun Bapak Seni lenggah wonten ing palenggahan terus mangku putranipun Ibu Seni wonten niki nggih nggih Rumini ampel gadhe nggih ya wong klerune motor ya ora tau nang kene dadine ya jek pisan iki nggih. Nggih. Mun ditimbang riyen. Nggih, ibuke Riki. Takon sampean takon bapake. Piye Pakne sajake bobote piye anakmu loro kuwi? Ngono jajal ayo. Ayo jajale. Ayo. Ya takon, sampean takon coba. Pakne piye bapakne anakmu ki sajane piye bobote? Bobote padha? Alhamdulillah. Ya. Rodok suwi apa wis? Pun nggih. Oh dipoto dhisik. Wis ta rodok suwi ora apa-apa. Oh iya. Iya. Nggih. Wis kene ngger lungguh Kang Prayoga pun bapa bakal alon-alon dilungguhne alon-alon aja ditetepke lho alon-alon not lah dalah wah anakku lanang bocah bagus wahyu lan kowe duwe wis penak nanggon mululungguan aku tak ngupadi bapakmu ya ngger nggih dipun padosi kadang pisanipun mabak pisan pinanggih kelawan ingkang garwa riyen Riki gek terus adep-adepan Mbah Kong adep-adepan terus salaman nggih majeng rika Mbah Uti majeng rika nggih jejer nggih lah dalah pun nggih rodok cedhek mawon nggih pun ben disiapne tukang foto siap gerak cangkanan gerak ngono ora sah nggih monggo nggih tangkep asta dumateng panjenenganipun keluarga ingkang saking Suren kanthi wilujeng rawuh handika sami mugia sumangga sesarengan manegung puja budi kunjuk wonten sampun Gusti ingkang murping kawasa mugi-mugi kanthi dawuhipun putra kula lan panjenengan sami saged lulus arjen jayang pamana sumangga Bapa kula aturi manjing wonten ing sasana rinengga hanya keti ingkang putra kekalih ing mangke dungkap tata laksita hadicara salajengipun bobot timbang sampun paripurna daya-daya sang pinanganten kekalih
Mas Ayu Dwi Lestari keparenga sungkem wonten pepadhanipun ingkang garwa. Nggih nyembah kaping 3. Disembah ping 3. Lah. Iki le nyembah ki ora kuriki lho ya. Besok tuwak ya panggah ngono. Eling kelawan garwa. Nggih. Pun. Ben dipoto se. Kalis niring sambikala anggenipun ngapekti dumateng ingkang juru laki. Kabyok reruang kaulan pinanganten kekalih mesem jroning penggalih. Ya sisih. Ah, lek adu ki pepetne ora apa-apa wis nenekmu dhewe. Ya. Heeh. Pun sakniki jumeneng nganteni utri. Daya sang pinanganten putri. Hang lukar pusaka ampinganipun ingkang garwa. Linepas ayo didudut pusakane. Ya, lan dudut alon-alon ora usah seru-seru. Alon. Pokoke lek nyantai ngono kuwi mesti penak. Ayo, sabar. Ayo, wis. Uwal saking regemaning pun ingkang garwa. Didekne aja tibrokne. Ya, ben kenceng. Ah, ngoten. Nggih. Dupi sampun paripurna. Daya-daya pinanganten kekanten asta. Sowan wonten pepangkonipun ingkang garwa. Gandeng tangan. Gandeng tangan riyin. Terus sowan wonten ngarsanipun ingkang Rama. Nggih. Kene-kene nggih anakku bocah ayu nggih. Dwi Lestari. Mongkok rasane wong tuwa bareng kowe. Wis kasembadaning sedya. Lulus raharja nggonmu palakrama. Muga-muga tansah lindungan dening ngarsaning Gusti Kang Wrebeng kawasa ingkang wis sineng kuyung dening para tamu kagem sumawana putri kabeh ya nggih. Aduh Kanjeng Rama. Dosa menapa ingkang badhe kula sandhang Rama. Wekdal samangke Kanjeng Rama sampun kepareng-pareng kanugrahan dumateng ingkang putra kula pun duwi. Piwales menapa ingkang badhe kula paringaken dumateng ngarsa paduka Rama. Ya aja kok pikir perkara kuwi, sing penting bakune kowe guyub rukuna karo bojomu. Manjinga ana ing rananggana kanthi asesanti Jaya Wijayanti kalih ing sambikala anggonira bakal mangun bebrayan agung ana ing jana luka iki kabeh kula. Ing mangke dupi sampun sawetawis dangu. Waspada mawah wonten ing pepangkonipun ingkang Rama. Karonta-ronta kados tinotok jajanipun ingkang putra. Dupi nampi pangabektenipun ingkang putra panjenenganipun keluarga agung. Pun saniki gendenge. Wis nggih. Marakne peteng jroning pikir bareng kowe kaya ngono. Nanging ora dadi baya ngopo kabeh kula lakone wong tuwa. Aja nganti ngurangi Subasita wis enggal kantinen garwamu sowan ana pepangkoning karamamu ingkang saka Suren ya nggih. Emang kitu pisampun sawetawis dangu. Rama kula ingkang sowan Rama, oh nggih anakku lanang Wahyu. Pun bapa kelawan ibumu bungah rasaning ati dene kowe kabeh wis kasembadane seda
nggonmu bakal omah-omah ana ing laladan ampel gading kene ya Ngger. Besok kapan bisa enggalo andar beni pratima. Wong tuwa ora bisa paring aku apa wae, isine mung panuwunan ana ngarsaning Gusti Kang Wrubing Zat. Muga kanthi kalis niring sambikala guyub rukun ayem sarta tentrem pindha mimi hamintuna. Wis ngoten mawon, wis ora usah golek lencu anake iki. Nggih, anak edok sakniki anak edok, nggih. Wah, kene-kene Ngger anakku wedok. Wah, tenan yo, jan anakku wadon iki lagi ginuk-ginuk kaya ndak umum ora. Muga-muga Gusti kang njabahi ya Ngger. Anggonmu bakal mangun bebrayan agung ana madyaning bebrayan iki. Wong tuwa ora bisa paparing apa wae. Pun, nggih. Terus Mbah Uti. Dinan mengke. Pun, monggo saiki Mbah Uti. Ah, lirih Mbah, nggih. Lirih mawon. Ah. Pun jan katon seneng jroning ati. Nggih. Ing mangke dupi sampun paripurna anggenipun hadicara sungkem wonten pepadyanipun ingkang Rama wangsul wonten ing sasana Rinengga. Kerise dibalekne sik, ora usah kesusu santai. Sejatosipun pinanganti kekalih menika tawan-tawan tangis. Ning nangise niki nangise bungah. Wonten ingkang dipun bayangaken. Kok bengi mindah kaya apa ya rasane? Rasane apa? Iya. Oh, nggih. Ya. Poto rumiyin adicara krobyokan mangke ngaten.
niki dengkap total salajengipun hati cara krobyokan hanyun tak guna kaya ingkang awujud Mas Pijes Raja Brana guna kayanipun pinanganten kakung ingkang sampun manunggaling tekad lair tumekaning batin sinuntak sok glogok banyu ngejun rada dhuwure le nyentak gek alon-alon nggih heeh mantene ngingene sing ngesok biasane ngono ya ngati-ati lek kutah lho kukur ngingene ae ya jan alhamdulillah mesem jroning penggalih pun nggih sak paripurnanipun anggenipun nyuntak Gandakaya kanugrahaning Gusti sampun lumantar dhumateng titahipun ing mangke dipun titepaken dhumateng ingkang Rama kekalih kene-kene nggih anakku lanang anakku wadon bocah ayu kene iki kanugrahaning Gusti bakal gak tampa muga-muga bisa ngurakapi apa kang mbok tuju inggih Kanjeng Rama mengko mugi-mugi sedaya kanugrahaning Gusti menika keparengan nampi kula titepaken dhumateng Kanjeng Rama iya to Ger ya sengko sak paripurnane anggonmu bakal mangun bebrayan agung Gunakaya iki engko tak tokokne kebu nggih sarana uripmu nang madyaning bebrayan agung mangke keparenga Kembul Bujana Handrawina wonten salah satunggaling wanodya ingkang sulesta ing warni monggo dipun ladeni alon-alon siji-siji ya nggih monggo Den Ayu kula aturi dhahar menika paringipun Gusti monggo keparenga dhahar kelawan ingkang garwa Den Ayu iya to kene jamban kasembatan sedya tak dhahar kelawan garwaku yo monggo alon-alon sakniki sing putri nggih Dek Dwi ndulang si kakung akeh ora apa-apa tuk ana lomboke nduk aja to Yung iya heeh didumuk janggute mak monggo Kang Mas kula aturi dhahar cocok ya Yayi iya iki padha ndulang kabeh Tuk ana lomboke yo bojomu ben pedesan tuk ana lomboke ya alon-alon ben kena dipoto inggih ing mangke anggenipun Kembul Bujana Handrawina sang pinanganten kakung andulang ingkang garwa sang pinanganten putri andulang ingkang garwa mugi-mugi kanthi sarana anggenipun dulang dinulang kala wau handayani guyub rukunipun pinanganten ayo alon-alon nggih didadekne patahke sing anteng ya syukurlah diblok to lek ora alon-alon Satrio kembar kok kaya ngono alon sedekus sedongkok lah
Monggo den ayu ngono. Timpuh lah adalah kabeh. Ah. Ati ademne. Mesem. Pun sakniki nggo. Ing mangke keparenga pinanganten kekalih keparenga ngunjuk tirta ingkang ujeg abang perkata. Jaman sakniki niku manten ora pantah wis ora. Nggih. Nek jamane mantene liya niku unjukane cukup banyu kambil. Mantene liya. Ning lek manten sakniki lek ora pantah ora. Kemajuan no. Tenan. Lah si lanang yo ngaku ae kok. Nggih. Alhamdulillah. Kudu entek sak gelas. Dintekne ora apa-apa. Heeh. Mau ndak persemono kek wong loro ora apa-apa. Heeh. Ayo, dintekne. Ora sida. Nggih. Ya wis sampun. Cekap. Pun cekap. Ya, dan pokoknya manten ini aku percaya 100% oke. Nggih. Pun. Wis le ngadeg le. Ngadeg le. Aja kurang doglok ning kono. Iya. Foto sakniki. Panjenenganipun Ibu Jur Sumbaga sampun paripurna niki. Nuwun kawula nuwun. Dewe panjenenganipun para pinisepuh sesepuh. Ingkang kalih menika kawula keparenga gembil kamardikan panjenengan sami. Sawetawis dangu anggenipun ngawontenaken tata laksita cara panggih kawula mawantu-wantu tansah nyuwun lumantar isih samudra pangsami ingkang sakelangkung ageng. Niki diweteng panjenenganipun para pinisepuh sesepuh ingkang bagya mulya titi laksita adicara panggih sampun paripurna dengkep tata laksita adicara salajengipun nggih adicara sarah tinampi keluarga agung ingkang saking Suren pramila ingkang pinitaya Alhamdulillah sampun paripurna ing ari kalenggan